Mau koyoke aku lagi pisan pelanggannya tuh ya. Ya isih. Sok. Pelanggan iki aku yang gede. Hah? Ya pelem. Apa-apa wis ndane ra enek. Wah, emang kok ora enek labing. Untungnya peleme mateng. Dah. Alhamdulillah, rame. Macam ini sepi. Siji ra enek. Emang alhamdulillah. Rezeki anak soleh. Mana batuk wabot iki apa ya ini? Walah, maskerku lali. Dek ini petong lemah kok ya lemah ruwet. Tak mancing guys. Apa ngerti oleh pencerahan pada bahaya puasa. Bah, apa ya? Hei. Ini sih. Apa? Kondi iki mau. Oh, mancing. Dan do lincak ya kaboten to kok ya. Ngapa ora dadu pisan. Kaboten iki runggo kene sik lho. Rodok mumet iki aku. Belum kondi. Oh, kok pelanggan lho. Lah kuwi pesenane wong malah pangan. Iki mau kan rame lah oleh pisan kok pelanggan. Oh, ngono ya kancane ya kene. Lah. Dah enak pasmu ya bukekne aku Titanus kok. Enak iki. Oh, pas kan dingin kan ya enak lelangan sawah tuh. Aduh sawah. Kan menang aku tuh. Tiba kalau sawah bermasalah. Terus piye? Nah iki aku bingung ki, ora enak surat-surate soalnya. Solusine piye ngono maksudnya? Agene surat kok piye? Surat apa? Surat cinta. Oh. Ya aku gak duwe anu to, kenalan wong pinter ngono to. Kenalan wong pinter. Oh. Apa ya? Togok. Mah etan iki? Ya, togok belum. Bisa nyuwuk apa dia duwe kenalan? Duwe kenalan, dirine kae tau nyelesekne ya masalah tanah. Juga bukan bocah kuwi ruwet to, iuran ning aku ruwet to. Masa iso nyelesekne masalah. Sing nyelesekne iki wong tuwek, mbah sapane. Ya tuh bae kok. Biasane ngangklopi ora. Alah tak ikhlas. Iya. Pokoknya aku ndang Kasel, ndang Padang ngono lho. Ya, bener. Oh. Ngombe sik kok, kemangan ki. Gah, iki bocok tikakmu kena upase kok. Ki asli banyu apa putihan ki? Asli putihan. Kok tenang aku nih lak enak solusine ngene iki. Ya wis lak petuk togok ngono golekno RT ngono ya. Penting. Siap. Iso gak iso pemarani penting suasana. Siap. RT engko. Ya wis ngono tak putar mancing to. Refresh pikiran to. Perlu goro-goro iki. Ya nek lawuh ya mancing. Nyek. Kosong blong. Ya hati-hati, ya. Lah kayak selamat mesti kok banyu jam. Wah, rono ngolak. Karena nang kene. Ora macet ya. Yo. Nek rame alhamdulillah. Syukur. Lupa kok ndi? Yo kena ke rumah makan, kena go pacul ke sawah toh. Takut ya aneh-aneh. Ini lho leren. Lalu kok brai? Dek, sampeyan dek. Gur lho. Wah, gur ngono wek or. Lelel. Itu gur marah-marahi. Tak piye? Lantaran piye? Selamat. Selamat cuma banyune lah. Angel ya.
tak omong. Lah awakmu nandur. Kuwi sawang tanduran sing tandur. Contone, dhek iki anak tanggoku nandur pari. Sak hektar. Pahit. Nah, terus anak wong tanggoku nandur lombok sak hektar. Ngomong pedes kabeh. Ya aja didisiki to Mas, ngono ae aku lemet. Yo lali. RT mang awakmu. Kemberah karo aku golek ya nek apa tujuane kuwi. Jadi anu masalah tanah. Oh, kan aku ketemu. Jadi aku ngerti. Wong tuwek iso nyesekne. Dadi parane kon. Lah neng ndi arep marani karo nggone kali. Oh, parane kali. Oh ya wis, kali sik ngono ya. Ya, hati-hati. Ya. Lali ya cair ya. Ya. RT ya no, jadi golek aku sak paranan nang kali. Petok aja. Oh iya lali. Takok selamat kali ini sing ndi ya? Balik sah. Amplop opo? Sak duwe. Alah, pun buka kos. Malam boleh sih. Mare. Sik. Rambut gae. Wat. Oh, wat. Kan nyandi. Mare to jame. RT ning kali ndi ra omongi, wong ning kali ngono tok. Lali-lali. Kali kono lho. Kali kono. Yo. Nggon kok kene sik. Tak teko kesel bareng aku kowe karo. Wah, Mang yo lali mat. Ke sawah mangsunmu surat mat. Surat apa? Arep buka ya waras-warasan. Iki lho. Arep buka ya wangen-wangen. Buka piye? Yo, bukan. Surat menyurati. Isine apa ora roh aku ya. Arep maca ya apa? Kayak surat apa wingi? Awatane ya. Heeh. Ngapunten. Kula mboten saged maca. Ijene sekolah lulusan apa to? Ya iki tulisane iki ngapunten, kula mboten saged maca. Angel kuwi. Piye to? Iki lho maksude tulisane. Balenono neh tak rungokne, balenono neh tak rungokne. Ngapunten, kula mboten saged maca. Gere gesome tak wacane. Wes. Angel kuwi. Ngapunten kula mboten saged maca. Ra iso maca to ya aneh. Mat. Padha berarti. Wah, kowe yo ngono. Yo tak insol sih, tak insol sih. Ya, apa bisa ngecek. Ngene. Berhubung awakmu arep ngojek, mang wis nggarap aku. Ya. Terus aku nang kali ya. Wah, siap. Yo, Ayo, wes. Siap kok. jeneng ya. Ya. Karepmu piye jane? Helmmu kari lho. Oh iya, wah. Jangan aneh kowe kok. Nom ya. Waalaikumsalam. Ini mudah. Tene opo lan. Order sik to. Wong bar ke sawah bareng pokok order iki piye karepmu ki lho. Helm. Ora usah kene ning kali ada helm barang. Ayo budal. Yang kene arti? Yo, ini. Oh, ya wis paranane. Piye nek? Bayarane. Piye jeneng lho? Gawe kok. Ayo. Nah, cuma separuh. Aku melu numpak toh. Kecuali ora melu numpak ra apa-apa. Cuma buat ya, Pakmu. Wes sampe ana no. Wong ya. Ayo. Ini atensun mancing, tutuko sedina sesuk saking anekane rono fardo lillahi ta'ala. Masuk turun kene kok sampai sesuk pokoke dina iki kudu oleh iki. Jare
jare kondange kok enek anu iwak sak pupu-pupu. Wah, lagi langsung disendal ya. Dudut. Lihat minggu bisa mendi arti dia dipengoki mana apa-apa gak kok bengok yo sik Perasaan dia terang kok ya. Yes. walah nang kono to teh yo ora omong lho yo an Nyalan matane wong kene. yo wis ki lho Apa rene? kowe golek aku Sopo? awakmu Iya lagi kelingan aku. medhok aku Ya kuduno. Wah. Mbok ujung ngene iki malah iwake padha ngale kabeh lho. oh alah ora to Najis munggul adoh. teh kene kene mancing golek apa Golek utul. Kene golek iwak to kaya tak omongi golek mancing nih enak ning brantas ngono lho brantas nyapa. Adoh-adoh kene adek kok. iwake sak mene-mene Mene-mene iki sak maksudnya mene-mene hanya lewat apa? nah mene-mene iwake Oh, iya. omong Lha iki suwepi ya. Ngene ya PPKM apa piye ya aku ora paham. kamu ajak mancing nang ngisor tertegak to jembatan lho Ya rada minggir sithik ya. hati-hati lek nang kono Lah nyapa? jembatane ambruk Ya kak mbiyen ya ambruk tol andangak ngene wong ora iso liwat. Wah, ngono Ya ya. anak-anak tak suwikrat. Oh. Emang rene nek golek aku. iya no omong enak perlu Iya sih. Anu Piye? masalah ndene kan anu to. Petong masalah sawah to. heeh terus Iku lho, apa lak ngarani pendak tahunan gitu. iya Lah, bengkok kowe bengkok. Lah, wi pas aku kan pas wayahku. heeh Lah tibake tanah kuwi tanah ruwet. duh lah kuwi Lah, gantaku si Slamet mang tak kong golek awakmu tak kong golek wong pinter ngono lho. To. Wong Iso tuwek. tuntasne. Oh, wong tuwek sing iso nuntasne iki lho pokoke. oh iya aku roh mae wong tuwek ya bener selamat wi heeh Lah terus piye? Kok kapan awak iso ngeterke iki lho? engko sore ra apa-apa Sore. Iya. Tapi adus sik no. iya no salin Oh. Bajane ngaklopi piro? alah rasa jamplopi Mosok yo lawaran wong tok. ora apa-apa Ya wis wonge lilo piro. heeh Suwun lho ya. iya Ya mulai ya. siapa susu mulai hae Jadi arep ngene wong pulang tuwek. mancing rong liwak kok yo susu mulai hae Ora oleh-oleh. Bukute ya padha anu. ngono ae Iya. ayo Ya kok. leh Ya. Wong iki tuwek tenan apa ora? tuwek no ora tuwek ora tak dune awakmu Ya wis ceblok ping piro? oh stroke po piye Lah jaremu tuwek. tuwek wong gering kuwi Nggonku soalnya nggonku wong tuwek nemen wis tau ceblok bolak-balik lho. stroke po piye wong Ngomong ya. Nanti ambene remuk. oh iki langsung balik Ya. Kok tak parani apa mbok parani? ya anu nopo janjian ning pos Jan kok. oh pos biasane Oh, wis ngono ya. yo lantene kono lho Ya. yo sik lho Yo. RT neng di lho Rok. Ya. tadi bukan saya bar kondi to Lu kok mah to jere salin. mantelan barang bar kondi we lho mau hujan barang kok Nanti bisa lho. Aku mau di biar BMPAG lho. oh BMKG yo Jadi ini arepe anu mendunge jek kok pelosok Klaten ape ngulon. oh iya kok nanti arep iki Hah? nanti Jadi ngetene aku. nanti Dene wong tuwek. oh iya lho Ya, Kiai kiai sepuh. tuh kono lho ya Oh. dan pernah kono Mas Gak udah nangin, tapi gampang wis tak pisah kan udane. wah lha ya apa Lah ribut kok mendunge. ya ya Wah, oh
tuwek tenan iki. Oke. Lha iki bilang patunge loro karo umur kabeh. Ayo, sakit tuwek ya. Ini lho main. Anu ya. Piye? Nah, ngene mbae termasuk komplit catolane. Wah, Iya, binaraga biyen. tahun piro? Angkatan opo? 290. Oh, ini lho tuwek. Wah, kok sampean Tamat sing rapi. Oh, Kuwi ngono sik. Awakmu sing kenal kok. cek lho. Awakmu. Awakmu, salam sih Romo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awakmu sing jawab iki. Salam Rajipe. Jawab. Lah iya. Tapi enak sing salam sing gak oleh dijawab lho. Salame sapa? Salame wong salat ya. Oh, taboki. Assalamualaikum apa gak didone wae mame. Kowe yo ngono. Ndak pesen Kas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pange tak gua. Salam Rajipe dijawab koyo ngengkel. Panggang brudur aja Pak. Sik to, ora usah ngono alon-alon. Kudu piye sungkem to? Ora no. Lan wud. Nggih. Nah, ngono. Wah, lali. Kok ora tudek. Sedurungan to. Oh, jajal ta yang jero sik ya. Iya, ngono. Bahaya iki. Ketuaan kok gak dukune. Piye? Ini kan enak sing tenono. Soale ora kok cek sikatan ya. Sama aku lak nyawane katut ora. Ya mlebu sik ayo. Iya. Ayo wis. Wis ta ayo. Lah iya. Kok ngapo watang jene. Namprah ora mbae. Iya ngono kuwi dimaklumi. Wis ra ndek bojo ra duwe anak bareng yo lumrah to. Wis ganggake iki kan anak diare ngono. Yo golek dikakne dhewe to. Tindani sik ae wong iki sikatan kalau dhewe ngengkel lho. Sikatan suwi ra jene sikat tembok apa sikat untu sing digawe. Ya piran roh to yo. Pirang jam. Apa nggo jam tangan. Kowe ngono kuwi ra gojam ae kaya. Makeri. Ah, Wis dinteni tindani sik ae. bot-bote ngene iki lho. Mentasne masalah. Nah, kowe wis ngono kuwi. Wis jaga lho, wonge metu ka lho. Ndi to? Ae lho metu ka lho. Bari iki kak metu wonge. Monggo, Gong. Kinara. Nah, iki lho padang lho. Entar biar lho. Iki tandane wong wis mari. Wis, lagi wong metu. Endi to? Mbah. Gong, ngapunten niki wau kula kalih RT niki. Ndi wong? Matane ae. Oh, lah. Nang kene ndi bae? Ora omong kowe kan. Terus ping bolak-balik mata-matane kakek dosa. Aja ngono. Gak ngomong saling kuat iki. Halo, Mbak Bungi. Ndak ngomong ngono, masalah ya apa? Ngaten lho, Mbah. Niki kula mriki nggih badhe nyuwun kula sekedhik mawon. Oh alah, omahmu Jombang to, Le. Kaya adomen tekan kene. Ngeten lho, Mbak, kula badhe nyuwun tulung sekedhik. Iku mek dur loro lho, Le. Masa ya arep mbok jaluk. Dalu lho. Ya, kok jaran iki kleru wong kok piye dene wong iki. Gudeg tenanan kok digawe-gawe. Wis ngomong to. Anu, Mbak. Niki rencana kula jenenge nyuwun tulung. Yo, tulung apa, jaluk Mbak? tulung apa? Sampeyan ngomong neh. Masalah tanah, Mbah. Rada ruwet. Pas lek kuwi dudu bidangku nek mulai jene iblis kuwi bidangku nek. Nah, entar to gudeg kok kinanane to. Kowe angel lanjana. Masalah tanah, Mbak, maksudnya. Lek masalah ngono kuwi, aku gak iso. Duduk bidangku. Aku mung wong tuwek umure. Piye to? Memang jene bener ora tak ngomong tuwek. Lagi ora tuwek tenan to wong iki.
Tuwek tak kira pinter nek dik Kan penting tuweke sing mbok goleki. penggere aku tidak tinggi. Terus piye ngene iki? Gue sing bener kok. Pokoke ndiopo. Angel iki pancen iki kok. Yo cek urip kaya wong ngene iki. Tunggamu elek ora Ora bisa bisa. reject.